Desa Serakinan Sang Aji Campursari. Pijet mas, kesel. Enggak ya, arek apa? Ora apa-apa. Aku nek sing mijeti kowe niku malah wah. Lha piye? Ora piye-piye. Ah, mesti njok imbuh. Ya jelas tok ya wis ya. Kalau kan mijeti kono. Lah iya. Mangga. Lanjut. Urip ono kutak puji. Sesi demam, mesti kasih berdarah. Ya, sang Aji.
enak sing ngaji iki sing ngene iki nyuwun pangapunten. Mbok arti model kepiye wis pokoke masuk. Wis kowe enak to. Kendangan dicara Banyuwangi ya iso. Iso. Iki digawe anu sik apa jenenge samboyonan. Heeh. Tung tak delang tak tung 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 tak delang tung tung. Arene iki sik ngendang iki pinter banget. Pinter piye? Lah iya pinter. Apa-apa iso. Apa-apa apik. Jelas kok. Sing ora iso siji. Apa? Tumindak becik. Oh, anak buahmu ya bener. Siap ya? Catetan sak jroning ati. Siap ya? Catetan sajroning.